Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mak. Mak. Acara sudah selesai. Sing ngene booking ngeplok mak aku. Aku sih lara Mas Ropong. Ya, Pak. Aku akhir-akhir ini jeleh. Delok vlog bosane muda makdi. Ya musume ngono ya. Iki manut tren Mas Trop. Halo, gak sak. Iki sik ditanggungan iki. Ditanggungan, Bos. Menek kowe engko. Semenek kowe. Ya kok aku ne. Ya kowe lha kowe dhewe ra mel bongkar kok ae. Kok sok. Nah, kulan wis tak joli jarum. Kulon iki tak joli jarum nyupri menak gerak pawon kok urusan lek mat. Bima. Nek Bima sing Bima kok. lampune Bima mereka. Apa? Ya. Dironggon lampune diesel bukan buka ya. Kakon mateni mbake di Gemeng. Pinggire. Kowe bar ki alian ndi, Geng? Booking, Bos. Mulai dulu. Tanggal 9 booking aku. Waduh aku suwe kok. Lagi petuk iki lho. Dengi ora petuk dengi. Ini petuk apa to? Endi? Alah. Dengi aku rene. Aku ngetri solar wae masang bim ning kono lho, Booking. Ning anu kayu petuk to. Ning ndi, Lek? Ndung gabung ya, booking itu rupanya. Durung dia. Nonton iki ya? Mbah belakang ya. Oh, jangan ten bari. Tapi aku gak nunggani kok kono kae. Sampai pecah ya. Bro. Oh, nanya foto tuh. Lek mat. Beli lagi. Lek mat tetah, Bos. Tukar CD maksudnya. LCD. Tukannya apa? Pitik ya serenek nang omah didol. Gak sok ya, Lek. Ya lagi nggak petok sak. Pitik saja nak golek iki enek. Ala ucul apa? Drut. Kuwi angger Bubuk ning kono. tak Mbak nek tak anu gak anu kok. ning anu kae angger-angger wi Lek Chandra wi. Malah sing ning anu ke ciluwik lho. Endi ya? Mbah Suro. Endi Mbak Sura? Mbah, Segur wis Mbah Suro. lah kok ya seger men Mbak Sura. Pamas, Bos. Wis payu men ya. Selongot. Ya mantan Mbak Sura, Bos. Jadi sebelah sini dek tekok ini. Cik menak pernah Mbah jadi. Ngawur aku dulu. Ngomong debelan. Gak sing ngawur. Ya booking aku di tilang dulu ngolor ada booking iki cacing ngono. Sapa? Kowe nyapot Kira di anu lho, kira di lunar lho. Lun. Sungko ya. Segera di BIM. No wasu karo anu standku. Buk tenan iki. Ya bengi ning genjot kok. Gresek-gresek nang juan apa? Ya kono dhewe to. Gresek-gresek terus gedangan harus juan ya. Kayak begini. Ya iki bombo ta. Ayo sebongkat LED to. Nyuruhi lunar wi kudu jung, kowe diibu tak video ketok e. Terus lagi tinggi lho. Bukan kayak begini. Model tok kata muncul lho. Wih, wis iki gak ada baterai. Kene tak tunggoni. Aku kan dolanan apa? Aku ora kuat aku udah bal-bal diomongi. Ndang leren amat, ndang leren iki kok sokon leren angel. Lah tak tinggal turu pisan. Tak baterai sedalut gak enak rokok korek gak enak ngang busi ya medhe bunyi. Ora enak rek. Jek meramong pawon ke bengi kok. Nek pawon lho. Korekku ndi? Penane pawon kok sok. Korekku ning ndi? Aku jeme aku busi wis kesetrem pesan. Urung turu. Lah kok arek wong. Berarti bar kok ngawi kan langsung pasang ngene, Geng. Yo sak dol turu dik bengi tok ya aku. Aku urung turu lho. Masamu wis turu piye? Wow. Si sapa? Oh tinggal kedep lawan beu. Ah mereka Bareng terus gundul lho lah kok. Grusuk-grusuk turu lho. Gentak. Lho, turu piye takut sik nutupi anu speaker, Mak. Speaker tak tutupi terus turu. Gak turu sih. Bekentang nentre panasan bubu. Piling aku panasan aku, tawangi tawa ta bentrim dasku. Cek. Sing siji ndak golek ning ndi ya kibake wis ngobong nang ngisor kene kamaran mau enak.
Aman dhewe iki lho, mesti anu nglipir ngono, nglipir. Nyisih, ha? Nyisih. Karena cek hijuk, adem langsung blek-blek ngene. Tak beli sawo ning rumah. Coy, penak kursi langsung giler. Kuliahane ongel. Nek ngene Bima kira menak nggone tidur ya toh di dalam rumah kae. Semenak. Tangine beduk. Kayak angler kayak aku. Angkut. Bar maam harus tidur lagi yo. Sedino lho sok patang adang. Nek dek iki gak turu mak dek iki. Gak turu. Ya ora awak dhewe bongkar pasang. Pasangnya entek rantak-rantak biar jam piro iki awake. Sedina iki bongkar sak pasang. Heeh. Apa? Awan, Bos. Jam 7 bumbur terus aku balik rene ning lokasi kae balik rene. Ngenteri solar terus ngerti bokeng wis. Pasang bim. Bunyi iki ndelok kopi kae karo ayo Mas. Alah piye? Jare ngene. Mbak omahmu ndi, Mbak? Mau kena mbok tutno jare. Tutno. Ya ane duwe. Lagi kerine kelingane teko kene ngono. Hari pakene. Bos. Apaan derek? Derek keri. Ning sore nek derek ya? Kayak anu. Tak dhewe. Gak une anu. Ini apa? Biasa. Alhamdulillah mak iki wis rampung. Dari bongkar kengko jadi tanggungan neh. Oke, wong aku le. Lampu mana sing cari ora? Lampu apa? Parlet popo. Lampu ini kok. Abel ki aja tucale rono goleki wangel. Gerejek. Oh, alah ku ya. Kan nek jejukan kae ngono. Diwangi gremeng gak barbar. Sapa? Oke. Mat bener kita lawan. Ki engko alian ning digeng we. Ala nang kamar Ora maksudnya tanggapan lho. tanggal 11. Las. Ning ngawin ae. ngawin ae. Iku kasih ngulon gen jadwalmu. Buka stok udah kata ya. Stok ya. Suwi jan. Tanggapan itu bos kucing bos. Waduh ini tanggal 20. Iya dah. 15. 15 jaranan ku apa? Adiwi. Ronggon. Ronggon. Aku udah ngomong jarane langsung. Aku coba bagi aku ning ulon. Ya wis to pengajian tak aku ijen wis penting. Soalnya aku main lho, Mas. Itu suara jarane aku main. Terus dikabari menyane 3 kilo. Kowe anu banteng karo anu. Caplokan kuwi apa to, Lek? Jare kocel ngene, "Iwit nek caplokan aja anu, aja nggo caplokan wis macak tok sering ngono." Kocel kaya mas cangkem. Padha. Banteng ya, arep banteng ya. Belung lho kon bawa apa belung? Ayo kok nek ambil orang ya. Orang abang lho. Orang tuh ya. Iya. Komprang gitu. Karo pecel. Komprang. Bos, Dadi apa? bapak mecut ya. Ah, malah mau wetu sing main. Padahal aku betul ora apa sih gak kesupan gak. Betul loro senapun. Ngejal ya. Oke, metutin agak sangat yo. Gak sanggup. Gas loh. Kemeng tapi kae, pecut kae abot, Mak, pecut kae. Sinan wis awas to kae to, sinan. Ya jenis betul sama Diman. Cilik kayak main cilik. Mbiyen bapane anu sapa sing kondang nih, bapane sing budaya. Mbah Man. Mbah Man rambutnya gondrong lho. Heeh, Mbah Man. Ngeri. Aduh belingnya gini kan. Iya. Mbah Man, ngeri. Ayo. Oke, Mak, ngono. Wis ngono ae. Sing absen esuk-esukan biar ngedok nalat. Aduh, stop, Mak. Kok bongkar neh. Kira-kira terus untuk bengi booking wis rampung. 9 tak lewati. Ayo, Lek. Apa montoran, Gus? Ayo. Foto CCTV ku munggah ki lho. Iya, Mas Tengko lho ngedune, Mas. Abot, Mak iki. Gua kompresor.
Wes mak, ngono mak, matur suwun sampun menonton oke saja terus semuanya. Akhirnya lekas ngerti belas Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turu, sing